Mas Bondan. Yo, Yati Bogelawati. Kene Cayu. Jelas nada bergoyang bersama dengan Yati Bogelawati. Agendok bawa ning kasur. Tahun lawase ana kene konten slirane konku nunggu nganti putih rasa ati Oke, suasana ya wong ayu. Disponsori apa kamu Gael? Bakso kembar sing ning Medlen. Terus bakso sukancil. Bakso kancil lah gabuk kae. Cilik-cilik. Gak metu blas kowe. Terus ciki. Ciki anu mau di Mas gemolong mau. Gemolong. Nah. Oh. Ngono kuwi kok jelas nada iki kok. Disponsori Pade Parmin. Nah, rokok 3 bungkus. Gabuk ya ya. Menang slot sering. Ya. Nano. Nganti kekowengi. Jawan sliramu wis ana di kono ana kopi saya. jroning ati dadi spesial kagem takmin bakso Sukowati Cikeas. Ugi ton kantun Mas Bejo giringane bakso Cilengsi. Selera
bayi anakku lho ya. Oh, dudu seliramu toh? Dudu. Persis Nabila. Waktu masih muda ya. Heeh, Nabila. Iya. Kuliahmu nanti lulus kayak Cahayu. Bar lulus kayak ngopo? Wisuda terus nyambut gawe. Nanti kita anu wisuda. Apa? Ya jenenge awake dhewe. Besanan. Hah? Besanan. Enggak besane karo besane seneng. Hah? Kowe roh Nabila seneng wirik tenan kok. Karo yangmu penyanyi ka apik kuwi. Ya ora. Erik jange penyanyi. Kae ta? Tuwek meneh. Maaf kilap. Ojo buka wadi. Iki live streaming. Maaf. Oke, baik. Apik Dik. Nano. Nganti kawang mimpi kawang seliramu wis teko suling ati dadi seliramu ra gara-gara praminggir tap. Berpasangan janji koko saling cinta, saling jaga, saling hormat, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Lihat kebun. Liane Pok ame. Udah selesai mas. GWL. Mbak Murni, yo, seragen bergoyang, asik. Bu Murni. Tresnani Rita wengi wong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pemujane ati bangun Tarik bumur latihan sepisan bertamu nanging gede rasa tresno ana di mana anak kambing saya Rita wangi mangsa nunggu ngarep-ngarep sok kapan balimu lestada sliramu sing katresno garwane wong liya walah Mbak Murni aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara wong kene sehat ngene iki lho. Langge mas. Joget ya ta. Iya. Aku yo sehat mas. Tenan wis sehat lahir batin kowe. Yo. Ning apa sliramu tega ninggalku kaya Jelas nada bergoyang bersama
aku mau nek mang ewunan iki. Lek alon-alon Mas. Alah 50. Gusti Allah. Kuwi ngene iki lho ni. Nah, preman iki. Kang begal apa piye to? Ya ora begal. Mbak Murni karo aku ngajaki foto terus lho Ding. Hah? 50 ngene iki langsung. Bu, aku 50 turung genep. Durung. Mengke bablaske napa? Lagune napa melih? Kula belas. Perahu layar. Nano nano. Ning apa sliramu tega Jelas nada untuk Anda semuanya. Oh, oh, spesial buat keluarga besar saking Sukoharjo Makmur. Oke, tangan teragam You and Me, keyboardnya Indonesia.
spesial adikku lanang Hengki. Iki wong luar Jawa ngertine senengane kok cengkir wungu. Cengkir wungu. Wungune kok ya ketipan daru. Sugeng rawuh Bu Yati. Sugeng rawuh Mas. Ya Allah. Mas apa lali? Mangan nah. Lali. Mas apa? Mas Hengki. Sok kenal sih Bu. Yanto piye? Yanto Mprit. Cangkir wungu. Wungune kok ya ketipan